Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Paing 3 Januari 2026 kita lampahi ing manah kita nggadhahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat. Milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak nderek Gusti Yesus, nderek Gusti Yesus. Ibrani 10 ayat 10. Iyo marga karsane iki kita wis disucikake sepisan kanggo selawas-lawase srana kurban sarirani Gusti Yesus Kristus. Para adiyuswa, wonten ingkang ngendika nderek Gusti Yesus mila mboten gratis. Pisungsung nalika ngibadah menawi kepingin wilujeng kedah sregep tindak gereja katam kitab suci purun lelados. Pitakenan kita menapa bab punika leres, menapa leres nalika nindakaken kasebat lajeng wilujeng. Miturut Ibrani 10, pisungsung kurban dereng jangkep lan boten sampurna nebus dosaning manungsa. Namung pangurbanipun Gusti Yesus saben tiyang pikantuk kasucen, kasampurnan lan pangapuntening dosa kanthi tuntas. Kasampurnan dening rahipun Gusti Yesus punika langgeng. Ibrani 10 ayat 10 ngendika, iya marga karsane iki kita wis disucikake sepisan kanggo selawas-lawase srana kurban sarirani Gusti Yesus Kristus. Serat Ibrani mila ngemutaken tiang Kristen jaman semanten ingkang tansih nyepengi pranatan Yahudi. Miturut Ibrani, pranatan Toret, ritual agami, lan pranatan ibadah mboten numusaken kawilujengan langgeng. Awit namung rahipun Gusti Yesus ingkang dados jaminan kawilujengan. Milanipun serat Ibrani ngemutaken tiang pitados dumugi sak mangke bilih Gusti Yesus punika cempening Allah ingkang dados kurban sampurna. Para adiyuswa, minangka tiang pitados tamtu kita ngibadah kanthi sukabingah. Mila pangibadah wujud ketingal saking kapitadosan kita lan caos syukur kita dhateng Gusti. Milanipun nalika kita ngibadah kedah tetep ngener dhateng Gusti. Gusti punika juru wilujeng kita satuhu. Kita sampun pikantuk jaminan wonten ing Gusti Yesus. Mila sumangga kita tetep nderek lan mitadosi Gusti Yesus ing selaminipun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amri kawula tansah nderek paduka. Awit namung mitadosi paduka kawula pikantuk kawilujengan ingkang sampurna wonten ing paduka. Paduka berkahi para adiyuswa ing pundiya papan, langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedasak mangke nembe nandhang sakit lan wonten ing pemulihan. Monggo Gusti paduka agem sinten lan menapa kemawon amrih para adiyuswa lan serek kawula ingkang nembe nandhang sakit menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken sawetawis lari-lari kawula, anak putu kawula ingkang caket lan tebih saking tiang sepuhipun. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi matemah para lari kawula ing pundiya papan tansah rinimatan binerkahan dening paduka. Kawula ugi masrahaken sawetawis para sedherek kawula ingkang nembe nandhang kasisahan awit tinilar dening semah garwa anak putu ingkang dipun tresnani tinimbalan dening paduka. Kawula pitados paduka badhe maringi kegiatan lan panglipuring jati matemah sedherek kawula menika ing wekdal tinamtu saged ugi mangertosi lelampahan ingkang wonten. Kawula ugi masrahaken
menapa kemawon ingkang katindakaken dening gereja klase sinode gegayutan kalian Adi Yuswa. Sae menika komisi Adi Yuswa, tabloid Adi Yuswa, wasita Adi lan ugi pengetan halun ing Jakarta. Kawula pitados sedaya menika ndadosaken para Adi Yuswa tansah caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para Adi Yuswa kitutup pepanggihan kita pangibadah semua Adi Yuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga.